Jare para suhu-suhu. Jare para suhu-suhu ngene. Like, komen, dan share sebanyak-banyaknya. Maka akunmu akan terbaca algoritma. He! Kok wis goblok digobloki meneh. Ngerti ra? Sing garai sing garai terbaca algoritma iku bukane nge-like, bukane komentar, bukane nge-share. Masih yo nge-share, masih yo nge-like, masih yo apa jenenge, masih yo komentar. Nek ora ngupload video, ora gawe VT, ya ora bakalan terbaca algoritma. Sing garai terbaca algoritma akunmu kuwi siji, upload video. Aja nganti bolong-bolong, ngerti ra? Sedina minimal loro kah, siji kah ngono. Lah masih kowe nge-share, nge-like, apa jenenge? Wih, berkomentar ning akune para suhu-suhu apa para sapa ngono kuwi nek ora nge-share, ora gawe video, ora gawe VT ya ora bakalan terbaca algoritma, ngerti ra? Anggitmu. Ngerti ra? Kandhani kok. Aku mbiyen ki ngono kuwi. Sang onoe akun liwat iki, ana ning brandaku tak like, tak apa jenenge berkomentar, tak share. Tapi akunku ki stuck ning kono-kono tok. Tidak ada perubahan ngono kuwi karena aku nggak pernah gawe PC dan aku nggak pernah bikin video, ngerti ra? Terus aku gawe video, upload PT, alhamdulillah